Wah, wingi arep ngrampungke mluga malah ra enek strenge. Iki kabare ngalas jare enek luku. Muga-muga ae ijik strenge ditinggal. Tak pilihane sih. Wah, lah iki wingi ra enek strenge. Lah iki malah ra enek sak mesine piye iki? Yo, jane nek aku nganggo iki oleh ora to iki. Jane aku yo mbayar iki full jane. Nek yo kuwi tak utang. Wah, ora sedo rampung iki. Lah kumluku timbang mumet mikir luku terus ngendangi sawah kuwe. Aku mangecor bak urung ya. Dengan iki mesti ulai Kang Dolo iki. Nganggo sumur ra kodho-kodho. Masane ra butuh banyu apa piye? Wah, pateni ya disele. Oh no. Lok, enteni nang kene. Kiraane menungsone rene. Wah. Jancuk. Apa gawe kutuk-kutuk nang kene? Sindul iki ora ngerti nek lagi emosi apa piye iki. Nang kene ndak diobongi, biring-biring diobongi brentek kepiye. Wih, sarkut mau le. Semene guai piye iki? Ndak tambah-tambah. Mau sene iki. Ben. Ajar ora we. Lho. Anu salahmu garing ora ajar we. Sele tak enteni iki. Mati tanduramu jati aku. Dan ndi iki? Carket mau teh renek malah garing iki. Mati bisul ngono. Mati aneh wah. Wah. Lah kae wong iki. Kowe rasa ngindangi diesel, wis tak pateni dieselmu. Weh. Tempo tak pateni piye to, Jas? Karepmu iki. Ngas pikir ra cetha tenan. Muni piye we? Ora cethoke kowe, rene yo. Weh. Kowe mentas berguru saka ngendi kowe? Di ngaren kok wani getak-getak aku iki. Lah, anu sing salah kowe kok. Karepmu piye to? Aku diselurung rampung teh tak pateni, karepmu piye? Heh? Nah, anu ke nek nganggo sumure bature mbok yo kondo to Kang nek duit cangkeme. Lah iki wingi sore wani nyangkut-nyangkute cah gerang. Lolo susah manuk tenan teh mengko. Lah maksudmu piye to Kang? Kowe sing nebeng sumur nggon aku kok malah sing getak-getak kowe iki kudune aku, ora kowe kuwi. Kudune ya dirembuk sing apik-apik, ra gek grusak-grusuh langsung mateni diesel. Piye karepmu kowe? Ya kudune iki nek arep nganggo ki kondo sing apik-apik, rembukan sik. Anu apa sumurmu arep mbok nggo ora jas ngono, penak. Lah nembung kowe jek micek. Tangimu beduk ngangkluk teh kon nembung kowe. Yo ngerti nek tangiku awan ki yo iki WA mambengi ki. Direncana ngangkluk. Lah ngene iki menurutmu sapa sing salah? Sing bener sapa? Ya tetep kowe no sing salah ki. Wong kae sumurku. Lah sing ngakon nggo diesel nyang sumurku sapa? Ya wes anu, aku ngakoni salah. Ora iso. Lah karepmu piye to, Jas? Aku wis ngakoni salah. Lah piye? Karepmu kowe? Yo ngakoni salah yo ngakoni. Lah ning aku ki arep diesel iki lho, cotho kae sumberku entek. Ora Jas, rasa samar nek kentekan sumber.
Anggermu tak ngrengke sedelok metu-metu. Kowe kok iso yakin nek dingreng sedelok kok iso metu? Ya yakin lho. Lah kae buktine nggone mantan kowe tak ngrengke sedelok, tak jojol langsung nyiprat nyarai. Dancuk iki piye apa? Pirang borok tanduramu akeh sugih duit genahe iki mbok yo gawe-gawe sumur dhewe to Kang aja nengahi bature ngono kuwi ya nek aku butuh banyu ngene iki gek sumbere kantuke kepiye kan Jane iki aku ya kuat lho Jas gawe sumur. lah dekno kuat tek delah Lah ning nggon pekarang aku ki ra metu banyune lho. jare kancaku ki anu lho Kang di ngrengne sedelok dijajah metu banyune Jancuk malah ngubengke omongane piye? oke nggugu omonganmu aja tupeh iso ngomong seruek kabeh mbok suarani ngono Alah perkara banyu kene ngajak gegeran to Jas kowe tak kepruk sampe. Ndong apa to iki rame-rame iki? Waduh kena cak to. Enek apa to janjane iki? ngene lho Mbah Mambimu kok nyalon wae nek ngomong kae. Iki lho Cik, krungu wong drango kae. Sing alon, sing sopan. ngene lho Mbah Kang Dolo ke nyolong banyuku Alah nyolong apa to Jas? Aku ira nyolong lho. Lho. Iki piye to iki? Jadi sing duwe banyu ki sapa? Jas niku le Mbah. Ngarani Sing banyu wong nyolong sak-sake. ngeten lho Mbah ceritane ki Heeh. aku ki anu di apa kuwi sumurku kuwi lho iki sumurku sing didiesel Kang Dolo. Lah Kang Dolo ki ora kondo-kondo aku. Nganggo sedelok lho aku Jas. Lah kanggo sedilo ki lah nek ora kondo-kondo aku ya butuhku saiki. Lah nek ora nyumber kae lho. Ini ya ora diarani nyolong ngono kuwi. Ya nyolong yo, Mbah. Endang piye kono? Ora kondo-kondo ki. Sedelok lho karo kanca masa. Lah iki bab banyu ora perkara kanca. Lah nek sedelok lho. Ora piye sedilo, karepmu sedilo. kuwi? Lah kae kantu banyune. Wes, Empun Mbah nanu Wes. nengai. sik ngene ya, tak Syukur, kandhani. Banyu iki pancen anyep, ning ya marai panas. Nek kowe rung mudeng teko Mbah to ki masalah banyu. Lah nggih pripun? Nah, kowe nek do kurang banyu. Ayo jiko sumurku. Jedot sumurku kono. Aduh to pirang-pirang. Aduh, Mbah. Aja masalah adoh, dienggo alasan. Nah, adoh ki piye carane? Carane pripun Mbah? Carane ngene. Nggih Mbah kula Kowe manut. diselak loro to, Nggih. dhewe-dhewe to. Nggih. Kowe sing siji nyedot to sumur, lah sing siji engko nyedot kene. Engko kowe makmur dek dadi rukun ora kudu cekcok masalah banyu wae. Oh ngoten. Iya no. Kowe barang kae. Lah piye Jas nek ngono ki? Ya nek iki ki sarane Mbah Toke masuk. Lah ning sumurku ki wis garing mbok sedot kepiye kae. Lah pripun Mbah nek ngoten niku? Jas sing ngengkel ngoten niku pripun? Aja nggo alasan sumber banyune entek entek tenan getun kowe. Kuwi donga iki ngono ki. Sumber Lah, kira jan niku entek, lho, iya. sumber ki saka Gusti Allah. Nggih, leres niku. Heeh to. Wis Nggih. itu manut to. Kayak kowe nggawa diesel siji, kayak kene nggawa diesel kene. Siji kok sumurku kono. Oh iya, heeh Kang Dolo. Kowe dadine aku nyedot sumurku, lah kowe nyedot to sumure Mbah To. Ya Jas aku tak nyedot sumure Mbah To. Lah ning pralonku kurang lho. Lah kayak pripun Mbah? Gampang masalah kaya ngono ki. Nggonen netral wae, nggonen ringan wae pikiranmu ki. So manut to Mbah to. Penak-penak. Nggih, nggih. Ayo, Manut. ayo kayak aku tak mulih selak kesoran rong dipakan ki. Oh nggih. Nggih, monggo. Monggo. Wis ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo rukun. Nggih, Mbah. Terus pun nggih. Ya. Ya wis Jas, aku ya arep mulih. Kae, rungokno omongane Mbah To kae, kae wong tuwek kae. No. Aku sing duwe sumur aku sing disalahke. Gancuk. Ngopo nyoteng-nyoteng aku? Ngopo? Pikir lah, pikir. Aku teh malah malu digowo-gowo cah tukang syuting. Ya ampun lho cah.